jagat Dewa Bathara. Bener mungguh apa pengendikaning para pinter. Para sarjana sujaning budi nate paring dawuh. Dewa utawa manungsa kuwi dewa utawa manungsa mono ribet lan sarta abang yen to ditempuhake lawan rong perkara sing padha abote ing antaraning katresnan lawan kewajiban. Banjur nganggo cara sing kepiye nggonku bakal megatake katresnane anak wadon Sidrasanala lawan Janaka. Kamangka bocah loro wis padha gedhek antuk pidak jempol padha tresnane. Lah kok arep tak pegatake iki njur nganggo cara sing kepiye? Yang agung paringa kalidamar dhumateng pepetenging manah kula ya yo dadi apa lan kepiye bakal ndak rekodaya rekodaya kepiye rekodaya sing kepiye ayo kaki budal ibu petari
Arjuna kadidene kejugrukan ukir sari keblabar segoro mantu ewotene pun tresana sampun pinitaya dening Hyang Agung dados sasana wiji paduka Pangeran Arjuna ingkang sampun kapitung candra kalenggan samangke. Iya wong ayu dan Prabido pun kakang Arjuna pun kakang uga bunga kalamun tawus bisa nandur wiji katresnan pun kakang ana ing pandharaning Yayi Dresana ingkang samengko wis ndungkap jroning 7 sasi kalungguhan iki ya. Napa dipun keparengaken kula nyuwun mateng paduka Pangeran? Iya, sliramu bakal menapa ya? Waton ora nyuwun mudune lintang kang sarta rembulan tartamtu bakal kasumbadan. Bingah-bingahipun Yang Estri menika seneng-senenge wong wadon menawi nalika babaraken putra anggenipun ngayahi perang sambil tinengganan dening kakungipun utawi guru lakinipun. Menapa paduka menika kepareng minangkani pamundhut kula sadaringipun jabang bayi menika mangke lair. Paduka sampun jingkar saking kahurangan swarga Dahana inggih. Iya wong ayu. Seksenana jagat saisine. Kalamun to jeneng sira Yayi Dresana durung babaran. Pun kakang ora bakal linggar saka ing kahurangan swarga Dahana. Inggih, matur kuning panuwun. Sentrang samirana mugi-mugi dadi jalaran pingah raos sing manah kula anggenipun kula netepi jejiban Hyang Estri ingkang saged mbabaraken putra nuwaken wiji sejati Pangeran. Iya wong ayu uga Gusti tansah ijabahi arom borat wangi bandaran sari arom borat wangi bandaran sari.
salame mung awase eling lukitaning alam dadi wajaning dumadi somadinir derang sangsaya yeku pangreksaning anakku sekarone aja kaget Rama ingkang rawuh nggih. Inggih Rama. Keparing kula pun tresna ngaturaken pangabekti kunjuk Rama pukulon. Nadyan kula Arjuna ugi ngaturaken pangabekti kula Rama pukulon. Iya ya, Gel. Dresana klawan Janaka wis tak tampa. Pangabektimu sakloron wis tak tampa ya, Gel. Kanjeng Rama. Wonten wigatos menapa dene mrepeki umyanipun Kang Putra. Nini. Sejatinipun Rama ki mau mung kepengin sabejagong lawan si bojomu Kaki Janaka. Mengko to, Ger, Janaka. Wonten pangandika ing ngadhawuh pukulun. Yen to dak wawas sira wis sawetara mapan ana ing madyaning kahyangan swarga dahana kene. Pancene dina samengko garwamu ing Midresana ki mau nedhange lagi darbi sepuh pangka wong wadon kang lagi ngandhut jabang bayi kuwi rasane mung tansah kepengin ketunggon lawan kagunge. Nanging ngene nggih. Pun Rama kepengin ngelingake lamun sira kuwi mau sawijining satriya. Mongko satriya kuwi mau uga darbe jejiban kang ora enteng. Ora enteng sesanggemane ya kuwi rumeksa raharjaning praja. Kekudanganing Rama sira ki mau bisa dadi satriya kang utama ingkang bisa milahake endi kang katresnan lan endi kang kewajiban. Kewajiban kuwi mau padha abote nanging kudu bisa pilahir Janaka. Yen sira kuwi mau ketungkul ngandhemi katresnan rina wengi mung tansah lunggoni garwamu wae ana ing kene banjur lirwa marang kewajibanmu. Mongko kewajibanmu iku mau dadi satriya praja Ngamarta ngreksa katentremaning praja raharjane kawula. Raharjane kawula tasih yen nganti kedarung-darung apa ora bakal tetel jiwa kasatriyanmu Janaka. Oh. Ini tuh sono.
alus kang dados bebudenipun kenging menapa paduka menika tega mentala paring dawuh ingkang kados mekaten dumateng Kakang Mas Janaka. Nini Nini Dresana pancen kabeh maus dak jarak dak sengaja piye carane garwamu Janaka lunga saka papan kene ya awet pun Rama ki mau bakal paring dawuh kang sejatine abot nggonku bakal medharake nduk sesuk nang karuhana yen to pun Rama pundi dawuh saka pukulun Sang Hyang Jagat Dinata pun Rama kedhawuhan menggatake sira lawan garwamu Janaka awit dina samengko sira bakal didhawuhake lawan Dewa Sranira. Kedira kawang-wang kono kang sumira kula boten saged nglampahi sak urepeh langit bubuk Kakang Arjuna ingkang dados ululaning kula ini Dresana pun Rama bisa ngerteni sepira katresnanku lawan Janaka nanging yen to pun Rama ora bisa menggatake kowe lan Janaka bakal gedhe pidanane pukulun Sang Hyang Guru marang ramamu. Kula kowe manut ya niki Rama kula boten saged nglampahi menawi kedah dawuh kaliyan Dewa Srani manut ya niki boten Kanjeng Rama iki dudu bagianmu nggih Rama. Kaliya iki bagiane niku nggih Kanjeng Ibu Barang dina becik besok awan demokar baris kang prayitna ayo yo sarata wong Gorawati Tresana sama aku ya ora sudi dimoyake dimoktake anakku Dewa Srani kowe kuwi anakku sing
Dewasrani kuwi isih Joko. Dasare dadi ratu, kowe bakal dadi ibune wong sak negara tunggal Malaya yo, Ngger. Lah kok lehmu ngeboti Jiana kowe maning ayumu Dusanala. Wong tresna ora kena dibayar nganggo arti. Tresna tuwa saka jroning ati peparingi Gusti kang murbeng jagat. Kowe gelem ora sudi yen aku mati wae. gelem apa ora? Ora sudi. Sudi. Lah iki lanang lakon mati dening aku. Kowe lakon tak takoni pengambaran kowe. Carita teko kaya mangkono. Ngedalaken pengambaran Sang Permoni. Ya Sang Kali Durga. Satemah Dewi Dresanala datang eling Purwa Daksina. Sigra ngedalaken daya kegiatan saking jroning angga nenggih Sang Kali Durga. Sedya arsa nyengka laire Jabang Bayi kaki nandhut dening Sang Dresanala sakala saged yaring tatik saged daping netra brol lair Jabang Bayi wijel kakung semenar cahyane glewu mauti jemanter nyoba lanang. Kok suarane tekan tangga desa krungu ora? Lah dalan. Lanang apa wedak iki? Lho tak tingkeke. Lho, lah kok anek titik teh. Mumpung ora eneng wong sing ngerti. Tangane putul yo ben. Kasih adi. Mumpung ora enek wong weruh, ya. Men bayi iki ora bisa gede, ndak patenane saki, ndak cemplungake kawat condro. Kowe. Mati dening aku kowe.
Udawa jenenge Gondrong, utute jenenge Ompong. Bojo moblong tinggal jagong dikeloni uwek. Wah. Dudu sipate menungso tenan iki. Oh, iblis. Iblis kowe Durga. Ing atase bayi sing abang isih suci. Ora klepetan dedosan. Lah kok arep mbok cemplung ning kawah Candra dibuka. Oh, kewilangan kowe kok. Candra dibuka.
Putuku wis gedhe iki. Pakde. Aku iki anake sapa? Aku sik. Aku dhisik. Iki mau sing ning mburi. Mau kowe diwak karo Durga. Bocah cilik dadi sakmene gedhe. Kabeh ngono mung ngormati lair si wiji sejati. Aku iki sapa, Kak? Lah jeneng kita durung duwe jeneng, Ger. Loh, lah terus? Nah. Gandeng sing nemokke sepisanan ya mung ulun dhewe. Sing wenang menehi tetenger lawan jeneng kita kuwi ulun. Ulun iki dewa, Ger. Apa, Kak? Dewa. Dewa ki apa? Dewa kuwi sing mapan ing kahyangan, Ger. Oh, ngono ya. Jeneng kita ya kuwi undang ulun, Mbah utawa Eyang. Ngono ya, Kak? Heeh. Ngono ya, Mbah. Iya. Nah. Jur jenengku sapa, Mbah? Gandeng jeneng kita iki dilairake diwasa saka endut geni Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka kuwi wisa-wisaning geni. Mula sesenara jagat saisine jeneng kita ndak paringi tetenger Bambang Wisanggeni ya Bambang Wisageni. Gandeng sing nemokke sepisanan ya mung ulun sira tak barengi tetenger kuwi mau. Oh ngono ya. Bambang Wisanggeni ya, Mbah. Ya. Lah terus piye, Mbah? Lah terus piye, Ger? Aku iki anake sapa, Mbah? Oh iya. Ya. Pancene dumadine jeneng kita ki mau ya merga saka anane bapak karo simbok utawa ibu. Nah. Kuwi kang wekasane ndadekake jeneng kita kuwi urip ana ing alam padhang iki. Lah banjur bapakku sapa, ibuku sapa, Mbah? Ayo, nek ora iso duduhi titenono lho, Mbah. Lho yo sik to. Yo Gel. Saiki ngene. Saiki kowe coba noleh omrono. Noleh, Mbah. Heeh. Nah, noleh rono. Nah, sip, pinter bener. Nek takon bapakmu karo ibumu, nah. Coba kesawangan. Saiki jeneng kita nyumurupi apa? Jeneng kita weruh apa? Oh, kaya nek wong lanang-lanang nganggo sepatu nganggo jobah. Ya, bener. Pak, kaya apa, Mbah? Lah, kaya ngono jenenge para dewa. Takoni, Mbah. Ya. Takonono sapa bapakmu, sapa ibumu. Lah nek dewa-dewa ora ngerti, diajar ditunjuk, Ger. Oke, Mbah. Mirangan kowe. Sapa ki ana bocah manjing ana ing kahyangan Suralaya. Kowe sapa? Aku Wisanggeni. Wisanggeni iya. Kowe diperlu apa ning kene? Aku arep takon. Njur kowe arep takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho. Bocah ki piye?
Kowe takon apa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Budak kowe, budak. Lanjur sing ngerti bapakmu sapa, ibuku sapa ki ya sapa. Lho, kowe dadi ora ngerti? Ora ngerti, ajar mati kowe. Pacare iki. Pacare sing senengane udat udut ngumpang ngopi iki. Aja sembrono. Nek arep opo kowe munggah ning Kayang Soraraya? Aku arep takon. Takon opo? Tak langsuli. Bapakku karo ibuku sapa lho? Lah njur sing ngerti sapa? Wah ora ngerti. Antemi. Ulun iki yo dewa. Lho, dewa iki. Iya, dewa kok banyak kabeh. Banyak kabeh. Dewa praupane kaya sing bedhok ta. Aja kowe iki aja sembrono, aku ki dewa. Kowe dewa? Iya. Kowe tugasmu apa? Aku tukang jabut nyawa. Jenengmu sapa? Ya Modipati. Nek ngono jabute nyawaku mbah kowe nek iso, Mbah. Ayo, wani ora kowe? Ora, bocah jan. Kowe ndek perlu apa nek Kayang Soraraya? Aku arep takon. Takon apa? Alah, paling yo mesti ora ngerti tonyo. Jotos dase. Dadi akal malah aku sing mbok jotos. Lho. Lah jare aku kon manut kowe to, Mbah. Manut apa? Pokoke petuk dewa dijotosi dase jotos. Yo. Piye to ki? Omong karo kowe iki repot titik.
Masuk kamsote ngene lho kamsote. Piye, Mbak? Piye, Mbak? Wah, angel aja digarap. Aduh. Maksudnya ngene lho maksude. Nek yo aja aku lho. Kowe gak aja aku iki diwabahi hati. Aku gak kaya wong-wong kae. Aku wong mule, aku wongmu. Wah, aku nggo jotos yo aja no. Wah, lah terus piye, Mbak? Ayo, nah, oke, coba sawangan. Enak apa, Mbak? Nah, kae pas. Kae enek dewa tangane papat. Loh. Dewa tangane papat? Iya. Loh. Lah adus terus piye kuwi? Lah adus yo nggo sabun. Kebangetan. Ya, lah kae takonono. Takoni piye, Mbak? Bapakmu sapa? Ibumu sapa? Nek ora ngerti, jotosen nek perlu idak-idak dasele. Yo tak idak-idake, Mbak. Wirangan kuwi para dewa-dewa. Kowe kok sembrono karo aku. Ora sudi, ora peduli. Kowe sapa? Aku wis sanggeni. Wis sanggeni ya. Kowe ndek perlu apa ning Kahyangan Suralaya kok ngamuk nganti rusak apa-apa. Aku arep takon sapa bapakku, sapa ibuku. Aku dhewe ora ngerti. Wong aku tak jagas. Sejatine bapakmu karo ibumu ra mapan ana ing Kahyangan. Lho. Lah ning ndi, Mbak? Bapakmu karo ibumu wektu dina iki mapan ana ing Arcapada. Loh. Arcapada iki ndi, Mbak? Ning isor kan. Nah, ning isor kono nggih. Yo, tutno aku kok tak pethuke karo wong tuamu. Ngono ya, Mbak? Ya.